Terus dalu niki kula kepingin dongeng, kepingin ngobrol. Nanging mugi-mugi dongengan menika berfaedah, menambah mantep hati kita. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam satu hadis bersabda begini, "Ulama ummati ka'anbiya'i Bani Israel." Ulama-ulama umatku padha karo nabi-nabine Bani Israel. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama sing jeneng ulama dudu sing serbanan, dudu. Sing jeneng ulama dudu sing jobahan, dudu. Ulama dudu sing nyekel tasbih, dudu. Sing jeneng ulama ya iku sing marisi para nabi-nabi, meneruskan. Napa sing diterusno nabi? Telu. Nomor 1, nerusno ilmu-ilmune, ajaran-ajaran yang dibawa oleh nabi. Ini satu yang diwaris, yang diterusno. Nomor 2, lelampahane, yang mewarisi perjuangannya, yang mewarisi dakwahnya, yang mewarisi taklimnya, yang mewarisi irsyadnya. Ini. Yang ketiga, yang mewarisi akhlaknya, yang mewarisi adab tata keramane para nabi. Itu yang dinamakan ulama. Ulama yaitu yang pokoknya, pangkalnya, titik tolaknya, sebagaimana difirmankan Allah di dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Sing temenan wedi nang Allah iku gur wong sing alim-alim, sing ngerti nang ketuhanan, alim billah, sing ngerti nang keibadahan nang Allah. Duduk kok gur ngerti ilmu, sing ngerti nang Allah, ngerti taat lan ngabekti nang Allah. "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun." Niki teng Quran. Sing jeneng auliya iku titik tolaknya, berangkatnya adalah alladzina amanu, yang punya iman yang sungguh-sungguh kepada Allah, wa kanu yattaqun, dan mereka betul-betul takwa. Mulane kalau memang mereka itu sudah menepati syarat amanu wa kanu yattaqun, innama yakhsyallaha min ibadil ulama, mereka itu al ulama warathatul anbiya, orang yang mewarisi tugas penerus dari para nabi-nabi. Maka para ulama-ulama inilah yang dikatakan oleh Nabi, ulama ummati ka'anbiya'i Bani Israel. Sebab sak sampune Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pun boten wonten nabi malih, pun pungkasan. Lah terus mulai zaman Kanjeng Nabi sampai saat ini kenapa lajeng kosong? Padahal sadurunge Kanjeng Nabi niku mulai zamane Nabi Rumin, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Terus sampai Nabi Isa, sampai teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku di antarane rasul, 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 rasul sing kathahe 313, kok dilalah padha kali jumlahe sahabat ahli Badar sing wau kula terangaken nggih. 313 niki rasul. Lho, antarane rasul lan rasul niku dilet-leti nabi. Nabi tok mboten ngerangkep rasul. Niku menurut para ahli napa naminipun Islam dipun terangaken bilih jumlah para nabi-nabi niku 124.000, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Niku nabi-nabi sing ngelek-ngeleki 313 rasul niku jumlahe 124.000. Ing mriki wonten aulia ingkang misuwur asmane Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi lan ugi sanes-sanesipun ingkang nerangaken istinadan li haditsin warada fi dzalik, kelawan gondolan kalayan hadis Nabi ya Mbak, walil kasyfis sahih, jumlahe ulama utawa aulia niku sami kali jumlahe para nabi-nabi. Nggih niku 124.000. Aulia-aulia niku mulai zamane para nabi-nabi, khususnya niki khusus mulai zaman sahabat, mulai zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman sahabat, zaman tabi'in, zaman tabi'it tabi'in, sak terusnya sampai saat niki, sampai ila yaumil kiamah, tetep la yakhlu. Iki dawuh Syekh Muhyiddin Ibn Al-Arabi, la yakhlu zamanun min waliyyin wa hum fi kulli asrin, ora sepi saben zaman sangka wali. Aulia-aulia iku fi kulli asrin, ana ing dalem saben-saben mangsa. Oh, niki tentang ulama atau aulia. Lajeng ing mriki kula kepingin nambahi ilmu kula piyambak lan panjenengan sedaya. Aulia-aulia itu banyak macamnya. Aulia itu banyak kelasnya. Betul sakit itu. Karena itu di sini diterangkan bahwa aulia-aulia itu dibagi dua. Ada yang jumlahnya ya itu terbatas. Ada kelompok-kelompok aulia yang jumlahnya itu terbatas. Ada yang kedua, golongan kedua, tidak terbatas. Contohnya, kata umpamane sing dijenengi autad, nuqaba, sing dijenengi wali kutub, itu terbatas. Terbatas. Tapi wonten malih sing mboten terbatas jumlahe, mboten kirangan. Siji zaman bisa uga ana 3, ana 10, ana 30, ana 100 bisa. Mriki kula kepingin ngutip keterangane Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi ing dalem bab menika. Niki dipun terangaken kalayan Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi wonten ing kitab namine Al-Futuhatul Makkiyah. Lajeng menika dipun kutip kalayan Imam Al-Manawi wonten ing kitabe Tabaqat As-Sughra. Nah, niki teng mriki kalih kitab Waliyullah sing ngarang kitab sing teng tangan kula niki, nggih niku Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Niki nggih wonten teng Dzikrul Fili Ibadah nika. Nggih. Teng mriki niki dipun terangaken bilih wali-wali kabeh iku cara ringkes dijenengi alamul anfas. Alamul anfas, alam kerohanian, alam nafas. Sekabehane aulia itu digolongkan dalam istilah alamul anfas. Aulia-aulia niku wonten sing luar biasa. Pangkatnya dia, ini golongan ini yang istimewa luar biasa. Niku bodi-bodi. Dia termasuk ini, ya termasuk itu, ya termasuk ini, ya termasuk, walhasil auron. Ono sing ngoten. Ngerangkep-ngerangkep. Wonten. Tapi wonten malih sing cuma memegang satu jabatan saja. Hanya mempunyai kekhususan siji tok. Wonten. Wonten malih sing kelebu orang atau aulia yang jumlahnya terbatas. Umpamane niki mboten kula panjangaken, nggih. Insyaallah niki teng pundi-pundi pun kathah. Kayak wali kutub umpamane, niku cuma siji. Ing dalem siji zaman wali kutub niku cuma siji. Ndi? Nah, teng mriku dipun terangaken malah dibagi loro. Wali kutub niku wonten sing corak ahli zahir, wonten malih wali kutub sing corak batin. Sing corak lahir piyambake niku mboten namung ahli ibadah, mboten namung ahli tekun terhadap Allah, nanging ugi nyepeng pemerintahan, nyepeng tanggung jawab secara zahir. Dicontohaken kemriki wali kutub zamane para sahabat kecatet siji, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Itu wali kutub ya, menjadi khalifah Rasulullah, menjadi kepala negara, tapi juga dia wali kutub. Itu siji nalika itu. Sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu sedo, digenti malih namung siji tok, nggih niku Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Niku nggih wali kutub gur siji. Niku nggih kecuali ahli takwa, nggih ahli ibadah, nggih nyekel Amirul Mukminin. Seterusnya sedanipun Sayyidina Umar ingkang diangkat dados wali kutub inggih menika Sayyidina Utsman ibnu Affan. Niki jago-jago wali sing ngrangkep nyekel tanggung jawab secara zahir. Ojo dianggap Sayyidina Utsman niku namun kepala negara biasa, bukan itu. Mulane wali niku mboten kok mesti nyetir. Wali niku mboten mesti ndelik. Ana wali kaya Raden Patah. Nggih wali niku. Sing nyekel Demak niku mbiyen. Nggih. Iku contone. Saterusipun wali kutub mriki dipun terangaken. Nah, niki. Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sedo Sayyidina Ali digenti kalih putrane, inggih menika Sayyidina Hasan ibnu Ali. Mriki Sayyidina Husain boten disebut. Di wali kutub cucunya Nabi adalah Sayyidina Hasan. Terus sasampunipun Sayyidina Hasan, zaman putune Sayyidina Muawiyah, Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan gadah putra namine Zaid. Terus Zaid niki gadah anak malih jenenge Muawiyah. Padha kalih bae, tapi duduk Muawiyah bin Abi Sufyan putu. Muawiyah bin Zaid, jadi putune niku nggih wali kutub. Terus malih sak sampunipun niku dipun terangaken malih sing dados wali kutub sing secara lahir batin nggih niku Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Umar ibnu Abdul Aziz niki sedaya para aulia sepakat mereka lah wali kutub di zamannya. Tapi ana maneh wali kutub sing katoke ndak nyekel tanggung jawab secara zahir, tapi gak ada tanggung jawab secara batin. Bukan menang dia melok, cuma melok tak mau duit dari Madura, nah. Tak ngaton. Tapi gini itu jadi orang sebelum beli kantor kan ini kan. Niki wali kutub sing ngeten niki sing kadang-kadang niku oleh niku wis atas sebab delikan niku, nggih, delikan. Niku temriki dicontohaken wali kutub sing ngoten niku contone kados Syekh Abu Yazid Al-Bastami, termasuk wali kutub. Senajan gawe kuyar kuyur mlebu pasar, kadang niku, kadang ning pring-pringan, kadang ning gunung, kadang ngelompok, tapi niku sing nyekel pimpinan niku sekabehane wali niku dipamreh piyambake. Zamane wonten ing zamane Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Mriki ugi wonten malih wali kutub sing mboten ngetarani, inggih niku putrane ratu tapi mboten dadi ratu. Namine Ahmad bin Harun Ar-Rasyid. Malah mriki diterangaken wali kutub niku kathah-kathahe pancen delikan, mboten ketara. Niki sing terbatas hanya satu. Ada lagi yang dinamakan imam, ada lagi yang dinamakan wali autar, abdal, jumlahnya terbatas. Nek sing jeneng wali imam itu cuma loro. Nek sing jeneng wali autar papat. Nek sing jeneng wali abdal mriki diterangkan 7. Nek sing jeneng wali nuqaba niku 12. Lan sak teruse. Wonten malih nujaba niku terbatas 8, ing dalem saben mangsa 8. Wonten malih sing jeneng hawari, wali sing disebut hawariyun niku namung siji. Zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabat sing gadah pangkat niki inggih menika sahabat Az-Zubair ibn Al-Awwam. Sing jeneng wali hawari inggih niku man jama'a fi nusrati din baina sayfi wal hujjah, yang mempertahankan agama dengan kelewang dan dengan hujjah, dengan dalil. Yo pahlawan, yo kiai, niku wali hawari ini. Wonten malih sing terbatas kae 40 sing jenenge Aulia Rajabiyun. Nah, niki sing istimewa. Sebab wa hum rijalun haluhum al-qiyamu bi'azamatillah umma wa sumu rajabiyyin li'anna hala hadzal maqam la yakunu lahum illa fi syahri Rajab. Niku wonten aulia sing dijenengi wali Rejeb. Rejeb, Rejeb ini pun Rejeb. Kenapa dinamakan wali Rejeb? Karena mereka itu mendapat keistimewaan dalam bulan Rejeb. Kan niki. Ya, niki kula panjenengan kersane tambah ilmu tetep mawon niki, ya. Wonten malih sing jumlahe dibatasi namung 300 wonten. Wonten malih sing dijenengi ana terbatas 40 sak piturute, ya, 40. Niki wonten hadise warad al-khabar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi tabaqah anna fi ummatihi arba'ina ala qalbi Nuh alaihi salam. Niki dibagi ana wali sing gerombol ana ning ngisore Nabi Nuh alaihi salam. Ini 40. Bungane padha kalih bungane Nabi Nuh. Kali-kali kamu. Ini ku dawuh bungane Nabi Nuh, Rabbighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazidiz zalimina illa tabara. Niki rada medeni niki sing 40 niki. Kok mlebu nang omahku asal gawe iman aman. Kan penting. Sing lan sing zalim didungakno wala tazidiz zalimina illa tabara dan jungkir. Ini kebut merian nikah. Nabi Nuh ngoten kadung wis kadung kepepet. Duh Gusti, pun sampean dermawan tiang-tiang niku jek perkara. Ini saestu tufan banjir nggih. Kiamat sampai gemet orang iso kumpul itu menungso tek kabeh kejaba sing ana di peraune Nabi Nuh tok. Sing mlebu rene aman, sehingga tenggelam termasuk anaknya sendiri. Putra Nabi Nuh itu termasuk orang yang wala tazidiz zalimina illa tabara. Niku kena sembur niku. Niku wonten wali sing ngoten niku. Niki sing sok medeni niki nggih. Tapi kalau sampai sayangnya tidak tahu mana yang mereka-mereka ini. Coba roh lebih hati ini nggih. Tapi kadang-kadang justru kita itu berpolah tingkah gumedhe, berpolah tingkah nyepelekno nang wong, nggak rugi termasuk 40 ala qalbi. Niki hati-hati niki. Tepat ngeten niku saya nggak sampai. Kelewat sebe ampun. Tabrak motor nanti. Niki sing sok. Nah, niki terbatas hanya 40 orang. Lapal 40 yang kumpul teng Nabi Nuh niki. Niki menyebabkan timbulnya suatu gerakan di dalam ahli tasawuf. Ini sing kula unek dengan kanca-kanca. Man akhlasa lillahi arba'ina yawman zaharat yanabi'ul hikmati min qalbihi ala lisani. Siapa-siapa orang seikhlas de Allah 40 hari kena tak orang terus 40 dino ikhlas, 40 dino diri terus ikhlas, 40 maca zikir ghafilin kabeh mulai alif sampai iya dapat 40 dino terus menerus lan ati sing ikhlas, gua harap moko bakal katok, bakal lahir yanabi'ul hikmah, sumber-sumber hikmah, min qalbihi, mancur teko atine wong iku, ala lisani. Wong niku kapan oleh berarti ora pedhot-pedhot 40 dina terus-terusan. Iki dawuh Kanjeng Nabi lho niki nggih. Nek kon iso ngibadah nglakoni apa-apa ikhlas 40 dina terus menerus non-stop. Sampai kula omong, nek sampean kepingin ngamalaken dzikrul ghafilin kena 40 dina nggih, nek ngawiti niku ojo lali-lali. Nek pedhot dikawiti maneh, pedhot dikawiti maneh. Jadi komplit 40. Itu nanti orang ini dengan tidak terasa, mboten kerasa. Itu nanti omongan sak omong itu metu mawon hikmah-hikmah ini. Kirangan. Saking atine ini terus mancar, memancar kata-kata yang dia sendiri tidak menganggap apa-apa, tapi orang lain menganggap, aduh, ini kita sing ulang tahun ini ku. Tapi sing guneman malah gak rumongso. Ini dawuhe Kanjeng Nabi. Kok niki kula mboten badhe cerita panjang lebar mengenai sing terbatas-terbatas. Kula sakniki kepingin panjenengan nerusaken keterangan sing mboten terbatas. Lah niki sing perlu kula kenal. Nih. Sing mboten terbatas niki termasuk wonten muhaddatsin. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh ing antarane kawulane Allah iku ana sing jeneng muhaddatsin, wong sing oleh dawuh. Ketiban dawuh muhadditsin. Wa minhum anta ya Umar bin Al-Khattab. Setengah dari muhadditsin kamu, Umar bin Al-Khattab. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi dhewe. Jadi ana wali niku sing jumlahe mboten terbatas niku sing muhadditsin, sing oleh dawuh. Dudu wahyu, tapi oleh dawuh. Dawuh niku wau nggih niku di mriki wonten keterangan sinfani, ana macem loro. Siji pancen dawuh saka Allah, tapi miwara'i hijab. Miwara'i hijabil hadis. Tidak langsung, tapi di balik, di belakang hijab. Iki nek kula sampean dan mboten gaduh niki ilmu ngeten-ngeten niki. Nggih, leneng-leneng mare kon lakon ngedingake gak tak ngerti pun tahun nih, nggak asli kak. Nggih, keterong niki. Lah, sing nomor loro lah niki tuhaddithuhum al-arwahul malakiyah fi qulubihim. Didhawuhi, digulemi kali malaikat. Nah, niki ilham kok. Nggih, ilham. Niki muhadditsin, aulia-aulia yang apa-apa itu sudah ada suara di dalam hatinya. Cocok. Nah, setengahnya, nah niku suara dari wau liwat malaikat-malaikat. Lah, sing malaikat itu malaikat sing endi? Nggih mboten padha. Ana muhadditsin sing oleh dawuh liwat malaikat ini, malaikat ini, malaikat ini. Niku termasuk muhadditsin. Mboten terbatas nih, wonten sing ngoten niku. Tapi kalau nek cerita ngeten pun kesusu, pola nek kok termasuk hijriyah, lah ngoten nggih. Engko kadang-kadang bodoh nggak suara ya. Itu jo kesusu nggih. Kadang-kadang suara di jerone ati niku dibagi papat. Siji dijenengi khatir. Khatir niki sangka Allah. Niki sing kula wau terangaken. Dawuh krempet teko Allah, khatir niku siji. Wonten malih suara di jero ati sing jenenge ilham. Nah, ilham niku liwat malaikat. Wonten malih sing nomor telu, suara niku boten saking Allah, boten saking malaikat, tapi saka hawa nafsu. Dari sing repot. Tuh, betik jauh, lengkit. Jadi berpote, berceleng. Salah, berceleng molos boleh. Niku sing nomor telu. Suara hawa nafsu, bukan suaranya malaikat, bukan. Ah, aku tak ngene, tak ngene, tak. Iya, aku kok krentek ngene, krentek ngene. Krentek sapa? Menawa teko Pangeran iki, bos susu. Waduh, jadi hawa nafsu. Nomor papat, suara bisikan di dalam hati yang keluarnya bukan dari Allah, bukan dari malaikat, bukan dari hawa nafsu, tapi minas syaitan, dari setan. Nah, ini kalau sampean bedakno di mesti khatir, di mesti ilham, di mesti hawa nafsu, di mesti dari setan, niku sak mumetan dhewe iki pun. Ora nanti repot gak sampean kudu kan? Napa boleh benih pangkat kesampean cakal tokan. Dia perkara ngerti oh dia nggih pun. Tapi cek sesuatu masuk sampean. Nggih. Oh, niki sing mengenai muhadditsin. Wonten malih sing jeneng iki, monggo kula urut. Nggih. Malamatiyah. Wong sing kelebu malamatiyah. Malamatiyah niku humul hukama alladzina wada'ul umura mawadi'aha wa ahkamuha wa aqarru al-asbab fi amakiniha wa nafawha fil mawadi' allati yanbaghi an tantafi anha. Mereka ini orang sing pun tahqiq sampai bisa kayak sik ngakoni iki dinggo cara carane menurut hukum dunya, adat dunya, tata krama dunya ini dinggo. Tapi daerah-daerah ada yang dia tidak gondelan kali asbab, kali jalaran, boten usah, langsung teng Allah. Iki wonten sing ngeten. Niki malamatiyah. Umume tengere ngeten. Malamatiyah niku nek zahire gak cocok ambek syariat. Nah, niki malamatiyah. Luarnya ketak cocok di hukum agama. Sampai ono sebab ngeten. Pada dasarnya malamatiyah niku artinya kepingin dipaidu wong. Terus etang lho. Terus calo. Tak terus alem. Ora kepingin konangan nek dheweke niku wong apik. Ngoten lho. Kepingin dikenal dia itu orang jahat, orang tidak baik. Iki nonton sing ngoten niku wonten. Sebab rumangsa napa? Nek engko wis dilem wong, dipuji, disanjung-sanjung, diziarahi, dianggap wong sing keramat, malah dhek niku kerepotan, gak iso tumakninah oleh hubungan karo Allah. Merasa terganggu dia itu. Jadi perlu lalu menyaman begini, "Assalamualaikum," sini kan. "Waalaikumsalam," Pak Formado rumah. Akhir terganggu hubungan. Lebih baik saya jangan dikenal sebagai orang yang baik. Lebih baik saya itu dibuang oleh rakyat, dibuang oleh umum. Nah, itu justru itu yang dicari. Sebab dia meletakkan rekening itu, dia bisa ibadah terus sama Allah. Meneng waktu, meneng di pinggir alun-alun. Siapa tinggal oleh dia ibadah? Kadang baku-baku, oh, melecek itu. Padahal dia itu justru karena dibiarkan oleh orang, dituduh elek karo Allah, dia malah pinjem mulai nyuwun nang Allah. Tapi nek ketara, iku boh, ya tak mengko nyuwun doa nggih. Ono ono mau kelangan, ya kalau kelangan sepeda, sinten sing nolong. Oh, nice. Wah, tak yo. Oh, sing arep dikira nang Allah iku paksa dibuat dhisik, didum. Nah, mulane wonten niki. Nah, kepalane niki sing kula wacana Fatihah kali panjenengan teng zikrullah ini, Abu Saleh Harun Al-Qassar An-Naisaburi. Wonten boten niku? Itu termasuk orang, aduh, lali rajin kan. Tapi masanjan orang berobel, aduh, beli lari ya. Itu. Niki sing repot iki niki. Niki. Niki wonten sampeyan saking api itu nyolong wis, saking mantepe malamatiyah, pas ono mu gendhi kemenang apalah nek riyo di malamatiyah. Nah, ini coba keliru pasang. Nggih. Ono wong model-model, oh, wali rek. Wali malamatiyah. Nggih mboten. Ya repot niki pancen. Tapi ono wong sing mlompro gak karuan, tapi aja pisan-pisan sampean buding tangan kiwa. Niku wali temen niku. Iki ngeten iki sing repot. Nek ahli zahir gak iso, bedakno gak iso. Nek diukur cara fikih, diatur cara hukum zahir, ah, dia itu mana wali begitu itu. Enggak ngelakoni, enggak anu, enggak nolongan, anu meleroan, apa? Sampai ten Ihya Ulumuddin, ono salah siji wali. Lah nyolong mbek ngarepe wong. Coba. Niki mesti nek cara syariat dulu apa itu? Wali kok nyolong? Nyolong ini diterangkan tentang Ihya Ulumuddin, niku tiyang mlebu di taman kemandian, ngene wong atus-atus. Melek-melek wong kasih kata niku klambine wong dijupuk. Nggih. Mosok niat nyolong di siang bolong, nggih. Terang, tolong ngoten tek. Nggak lewat itu. Padahal wong atus itu wirawiri mriku wong. Toh dia itu mulai ya pedang, boleh, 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 betul, kan. Bareng itu kena dicekel di pinggir embong, kepu ibarat kepu itu. Kok iki jenenge wali? Wali apa wali iki kepu? Syukur, alhamdulillah hasil maksudku. Tapi kepingin gak itu diidoni wong. Kepingin, sebab dengan begitu dia merasa tidak diganggu. Ini kira repot kenane ngeten iki ya napa? Mau apa kemarin pecat malah wo pelame wali lah. Oh, coba. Ini repot begitu beriku ya. Repot. Kenapa? Bedakno coba. Mulane sing apik nggih dadi kaya wong tuwa sampeyan, wong bodho nggih. Wong bodho kula sampeyan. Lebih baik uskut. Nah, falyaqul khairan au liyasmut. Guneman sing apik utawa meneng. Nek pas keliru ngoten ya napa sampean? Tutur-turun sampean diparingi mboten seneng kali Allah. Anak sampean korat karet krana kesalahan ngoten nika. Jadi ana wong sing asal mulya nalika kawitan mulya, mulya, sugih, mulya, dihormat wong, bareng mati, ya Allah, siji kancane gak sedekah. Padahal gak cocok nek delok pengaruhnya waktu itu. Dia itu mestinya orang sak kampung itu semua melayat. Ya Allah, Masya Allah. Kula niku sampai menas nangis. Sing ngeterno nang kuburan gak ana wong lanange, guru wedok tok. Dene iku bojone lan bature si Abi. Ya Allah, padahal ini dulu disebut pemimpin besar. Nanti kula apa iki gak kualat ini. Niki lho sing medeni. Padahal Allah Subhanahu wa taala lihat hadis qudsi dawuh liwat Kanjeng Nabi. Hei, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Nirokno dawuh Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Sopo sing nglarakno atine kekasihku, niki Allah dawuh liwat Kanjeng Nabi, faqad azantuhu bil harb, mongko terhadap wong iku sak anak turune saya umumkan perang dari Allah. Niki lho, niki sing medeni niki ya, naudzubillah min dzalik ya. Lebih baik nek sampai nggak percaya ya asal aja ngilok-ngilok ngoten lah. Perkara sampean nggak percaya ya karena nggak percaya. Wong nggak percaya masa kena diperiksa nih. Tapi ojo dadak ngilokno, ngetokno kalimat-kalimat sing nggak apik. Niki nek sampai sampean keliru alamatnya, tepak nang wali sing temen, terus kedawan dawuh faqad adzantuhu bil harb. Niki hadis qudsi nih. Nih. Nah, niku mengenai soal niki lebih bagus kita niku hati-hati. Wonten malih sing disebut as-sufiyin. As-sufiyin, bangsa sufi. Niku nek sampean termasuk aulia niki kirangan kelas niku wah jumlahnya wali niku mboten kok pangkate padha, mboten. Macemnya nggih mboten padha. Kemudian wonten golongan sufiyin. Niku wong sing katok akhlake. Akhlake niku wis tok. Gak delok apa-apane, akhlake luar biasa. Dilarani uwong, dikoyoki uwong, dianu uwong, barange dipeki, kocok-kocok, apa mesem tok. Nggih. Malah kadang-kadang lek barange ilang malah alhamdulillah. Mbok menawa barangku iku ndak halal menawa. Pangeran welas nang aku, dadi ndak tak pangan, dipangan maling. Masa ana wong kelangan ngoten niku. Lah niku lho, niki sing dini aulia sufiyin. Malah disewakno terus diridakno. Ya Allah, supaya maling sing nolong barang kula niku mboten ketiban haram, supaya gak haram, kula ngalalno, kula halalno barang niku. Ya halal lagi, kalau tak bisa orang sing itu. Kira-kira kalau kaya sampean apa kira kira-kira. Wong sampean lain masjid elang baru sampean. Aku seminggu saya cerita. Seminggu cerita bab sandal sing ilang. Wis yo sandal sampean sandal apa? Sandal japit. Ya Allah, sandal japit. Katek di usisian bisa. Hilang oleh gak terima ini seminggu oleh cerita. Ya, itu ngurus masjid udah pentos. Ah, kritiknya bukan main. Baru ditakoni besok, kenapa? Ini ya sandal saya hilang di situ. Nah, ini ngledek mawon. Kemudian diterangkan. Wong sing kelebu aulia sufiyin haula alladzina asqatu al-ya'ah salah, sing ngilangi ya telu, ana ya telu dilangi. Fala yaquluna li wala 'indi wala mata'i. Titenane telu. Nek dheweke wis ora ngomong ini golekku, dia tidak pernah merasa mempunyai barang itu. Li, barang li kaduwe ingsun. Dene kok tak oning atene tak endi ate dene kok tak endi. Wala 'indi, ono de aku. Iki gadah. Ono de aku. Nomor telu, mata'i, barangku tak tahu. Jadi barangnya dhek niku dhek ora rumoso duwe. Itu Maulana Salbur nih, kadang sarangnya kalah orang anu diurat urut anu kan tak dia anu kan. Tapi waktu itu begitu digawe-gawe pancen tepati nih. Malah wonten ceritanya niku, di Baghdad ada satu asrama, asrama latihan nih sufiyin lan fukara. Ada seorang yang ahli wirid datang di situ. Dia mau mondok, mau ikut di situ. Setelah masuk di asrama yang pondok ini, Baghdad, sudah kumpul. Wah, mulai kumpul, dulu dah itu. Oleh wirid, oleh ibadah. Satu waktu dia itu bingung, bingung dari sarungnya. Loh, ini sarungku mau. Ambil murid-murid yang lain itu, apa? Sarungku. Mana sarungku? Sarungku. Akhirnya apa? Kabeh terus akhirnya teng gurune niku bareng krungu, "Wis, maaf, sampean metu kok gini." Dikeluarkan dia dari asrama hanya karena dia mengatakan sarungku, di sarungku, isik duitku kan ya. Nek isik duitku udah diterima di asrama sih. Tuh nih, iya repot nih. Maka kula mau keluar dari orang jangan pertama di sandalku. Lah ini pertama, padahal ini termasuk larangan keras niku. Niku wonten sing Allah basa ngoten niku. Sing ora duwe mek sama sekali. Tidak punya perasaan gondeli gunekku udah ono. Ilmuku, pengaruhku, muridku, pengajianku itu tidak ada sudah lafal. Ini pun saat oh ini duitku bukan duitku, bukan. Nek ana perlu kan cukup. Malah niku saya nek bayar becak atau bayar nopo, duit kabeh ditokno. Saya nek itu bisa. Ayo. Suruh lagi duit. Iya kok itu duit Mas. Wong ngerasa apa saya itu napa 5 tahun yang bos. Kira-kira berarti sejenis yang terguling. Oh, walai saya disebut dong. Boleh sing paling elek dhewe. Wis setengah wis satu juga boleh wis sing elek sing kira-kira ambune gak betah kan ya. Ini cukup. Nah, kalau panitia masjid, panitia masjid 100 kate sing elek dhewe. Iya. Nah, tapi nek sing iki bayar becakne kan kudu dhewe. Ya, nek pancen tukang becak itu ku nggih kepingin akeh nggih itu salah. Jangan. Maka 5.000 mamane sepatunya yang stasiun juga 5.000. Salah. Enggak wis tak duwe rumah duwe ya. Niki wonten aulia sing ngeten niki ya. Wonten. Wonten malih sing dijenengi ubbad. Al-ubbad. Nah, niki sing kaprah nih. Ubbad sing teng Quran diterangaken wa kanu lana abidin, ahli ibadah. Ahli ibadah niki ya mereka itu kelihatan cuma oleh fardu-fardu tok, sunate kurang. Tapi mengenai fardu tok, kapok ya. Wonten sing ngoten. Tapi wonten malih sing siyah sing garing ngluyur ngoten. Ibadah ini ibadah kalau lelono wonten ahli ibadah. Wonten ndelik teng gunung itu, ndelik teng gunung ibadah. Ya. Mending Benar, boten boten ngluyur, tapi tetep di omahe mereksa jamaah. Jadi dia ini pun boten teng pundi-pundi, nggih boten delik, boten topo, cuma tetep balik sampai gak ono jamaah lima waktu. Ini buat ini niku. Di artine ya, kalau sampean. Nek ana wong guru ngaji, kiai sing ninggone langgar utawa masjid nggih, apa macam oh tahun ke masjid meloloh marah berjuang keluar bu. Ana ono sing ngoten niku, ojo kesusu muni ngoten nggih. Ana dhewe-dhewe bagiane niku. Wonten aulia sing pangkate nu aulia, tapi kelakuane ngoten tok niku. Sinten sing mawang kaya umpamane Kiai Non Hasan, Kiai Hasan Genggong, Kiai Hasan Kaisa. Apa kalau diri contohan, diri celana ke masjid? Kira itu dok, itu betul. Nah, banyak boleh. Tapi niki kayak Kiai Khalil situ gini. Masa tahu krungu sampean ngalor itu, ini kayak gini. Omahe masjid, omah masjid. Kata Kiai sing ngoten niku nggih. Lha niku kula aja suudzon, aja ngilok-ngilokno kiai sing ngoten-ngoten niku. Mbok menawa termasuk aulia sing kelebu abidin, ibad. Bukan niku sing ngoten. Wonten malih sing, nah, niki sing diterangaken teng Quran, tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Niki sing ora leren-leren ibadahe, boten tau turu nek diarani. Idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Nek diulakno wong, nggih matur nuwun. Lha malah ngoten. Kok saya malah matur suwun. Lha jadi hemat kan saya kantor. Aduh, jadi cakap mana nembe mengari bini, ngare itu. Itu saya, anu, saya jago-jago gelut niku ni. Kita harus bertahan. Kalau ada, tenang lah. Mestinya begitu. Jadi orang Islam lah. Antum di sini. Nggih, nggih, Kak. Cak kocek. Nggih, niki teng Quran wonten niku. Kalau orang usil-usil mengata-ngatai mereka, qalu salama, mereka menjawab assalamualaikum, sampun nggih. Itu nego, tak lagi niku. Niki sifat-sifat. Tapi wa idza marru bil lagwi marru kirama. Kalau mereka itu berjalan di tempat yang mestinya di situ maksiat-maksiat, gak pantas, mereka gagah terhormat. Gak mau tolah-toleh. Niku idza marru bil lagwi marru wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mereka itu kerjanya yabituna rabbihim sujjadan wa qiyama. Nah, mereka kalau malam bermalam tidak tidur, tapi dalam keadaan sujud dan berdiri. Niki kata-kata yang niki ahli poso nih. Niki obat abidin. Tapi wali itu wonten macam-macam. Ono wali siji termasuk ini, termasuk itu, termasuk ini, termasuk itu, wonten sing ngoten. Tapi ono sing iki termasuk ini tok wonten. Ya. Tapi wong niku kadang-kadang mboten rumangsa nek dhek niku oleh pangkat. Wonten niku wong niku sing ngoten. Tapi wonten sing ngerti nek awake niku wali ono. Ngerti. Dan dia tidak terpengaruh. Wonten. Tapi sing kata-kata gak rumangsa nek dheweke niku wali. Wonten. Cuma wong liya sing niteni. Niteni. Iki kira nang nopo carane? Tenger-tenger ya. Obat niki idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Mereka itu kalau membelanjakan apa-apa tidak melewati batas, tidak obral, tapi tidak melirik, tidak medit, tengah-tengah. Jadi ini termasuk ukuran wali, ukuran dinas. Nah, nikah, dinas nikah. So bodoh suka dinas sing nyeledon itu bodoh. Kati gelap malah mati ya, nih. Itu termasuk aneh bin ajaib itu. Sampai banyak orang tidak bisa, orang begini kok wali, mana? Sing ngoten ini wali model. Kalau wali itu yang ini, loh ini, ah, itu sing dinas. Itu termasuk adili, wa kanu lana. Abidin. Wonten malih sing kelebu zuhad, aulia yang kelebu zuhad mriki dicontohaken kados ceritane kepalane zuhad, aulia sing termasuk zuhad mriki pun tulis famin ru'asaihim Ibrahim ibnu Adham. Nah, ini wonten boten teng Dzikrul Ghafilin? Nah, wonten Ibrahim ibnu Adham itu termasuk Ra'isus Zuhad, kepala daripada kelompok aulia yang disebut zuhad. Wonten cerita sing dimaksud zuhad yaitu orang muladina tarakud dunya an qudrah, orang yang sengaja meninggalkan kemewahan dunia, memilih sederhana dengan padahal dia itu bisa tetap kaya. Dia raja dan tidak ada yang halang-halangi, dia tetap raja. Tapi sengaja dia lari dari raja, dia memilih tidak jadi raja. Demikian sing jeneng zuhud, zuhad, aulia zuhad. Kemudian dipun contohaken kalih Syekh Muhyiddin Ibnul Arabi dene teng Madinah Kalmusan ono jeneng wong jenenge Yahya ibnu Yafan. Yahya ibnu Yafan ini menjadi raja di kota itu, raja sing duweni kekerajaan, ini ratu kan ya. Siji waktu orang ketekanan dayoh teko Tunis, siji aulia ahli ibadah jenenge Abdullah At-Tunisi. Lha niki bareng mlampah teng mriku kepanggih kalih si ratu niki. Ratu niku nalika niku medal, lajeng akhir kepethuk kalih tiyang wali sing jeneng Abdullah At-Tunisi. Akhirnya bareng omong-omongan terus guneman, "Ya nopo?" Niku pakaiane apik sing ratu. "Anu Kiai, kula ngangge pakaian ngeten niki napa sah sembayang ngadep teng Allah?" Padahal pakaiannya itu bangsa sing gemerlap mewah luar biasa. Fadhahika syekhu, guyu guru niku wau. Waliullah niku guru. "Loh, sampean ditakoni kok guyu?" jare si ratu. "Lah ya apa aku ndak guyu? Kok niku apa kok ketara men, kok katok men olehmu tolol. Kok saya tolol ratu nih kan. Kok niku wong tolol, wong sangat tak apa, wong bodoh. Ya terus pundi? Lah iya. Kon niku maaf ya. Kaya umpamane asu. Itu Pak bocah ngene ta. Kaya umpamane ana asu. Ya. Asu iku oleh melet-melet, bulat-bulati batang. Getih tok. Terus kotor macam-macam. Ya. Bareng ngono terus dia iku nguyuh. Si asu nguyuh. Nguyuh sikile wis diangkat. Padahal nek asune nguyuh ora diangkat nggih. Apa sebab kuwatir kecipratan uyuhe teko mek najis ya. Itu padha kon. Padahal bertujuan anjing ini dilati batang. Mangan batang, kenyang batang. Tapi mana kemil, tak kok kenyang kemil. Ini sampean ya seperti itu jantung. Sampean itu berkecimpung di dalam harta yang semuanya haram. Sampean itu kena maksiat. Tapi pas sampean tanya saya kalau sembahyang pakai baju ini sah apa tidak? Itu pada tempatnya itu tadi. Mana kemil kok kecipratan di atas sikile. Tapi jadi kena pakai itu bila batang. Nangis si ratu. Manis, manis. Akhirnya dari mana? Fabakal maliku wa nazala an dabbati, terus kayak mudun toko carane. Terus nalika niku semua kerajaan diserahkan kepada anaknya. Saya mulai hari ini saya berhenti jadi raja dan saya tidak mempunyai hak satu pun terhadap istana dan segala kekayaan raja. Semua saya berikan ahli waris saya semua dan saya akan jadi rakyat biasa. Terus akhirnya apa? Dia ngawur ke guru wau. Pas guru ka Kiai Abdullah At-Tunisi. Terus khidmat fasalakahu syekhu salasata ayyam, digembleng, diladeni ambek si guru 3 dino. Bareng oleh 3 dino iki lagi tampar di dia nah. Tali ambek pacul anu kapak kapak no Kapak. Kapak napa cara Jawa kapak? Wedung. Nah, dikei dukune wedung ambek tali. Nika tulasi ratu niku wau Pak, iki nyak aku kon saiki duduk daya lho ya, jenenge wau Yahya ibnu Yafan. Hei Yahya, kon 3 dino tak hormat, tak kei mangan apa 3 dino dayaku. Kon saiki duduk daya kon. Nggih, sesungguhnya iki nyak, iki wedung, iki tali. Kangge napa? Belok kayu. Iku belok kayu nang alas. Moko niki ratu niki. Ampun. Bareng wis anu teko, dolan nang pasar suwunen. Dadi ratu niku wau nyuwun niku napa? Kayu teko niku digawa nang pasar. Rakyat kabeh ero. Ini kan raja kita kemarin itu. Tapi sengaja aja. Ah, dan wis ya wis lha soro guru nah. Jadi orang kaji sih tidak tahu prestise apa kehormatan, tak tahu sudah dijual. Akhirnya barang payu fayabi'u wa ya'khudhu qutahu, dikongkon mangan baru melih pak payu piro piro 100 mamane ya melih segome apa 50 rupiah mangan deh. Baru sisanya dari 50 disedekahkan pada orang. Saben dina kok ngoten ambil guru ini. Akhirnya bareng wis kelakon temenan, kathah tiyang sing delok nasibe ratu wau niku mboten tega, sampai nangis rakyatnya. Nangis ratune kok dodol kayu. Apa lho? Dodol kayu sok dibi payune 100, nek payu 100 sing 50 ditukoni sego dipangan di kono, dua kok mangan di kono kalih gurune niku. Cetek nyetek kudu bukan orang punya itu. Padahal ini dulu kalau ada upacara ya, hormat gitu. Ini sekarang nengkrong di pinggir jalan mangan soto. Sisanya jangan, tidak boleh dibawa pulang, harus disedekahkan pada orang. Ini perintah guru dilakoni. Bareng empun piyambak ini kumpul kulino terlatih, akhirnya piyambak ini udah di aulia. Di bawah pimpinan gurunya ini jadi aulia. Sampai gurunya Abdullah At-Tunisi ini kapan Allah daya moro rono. Kiai apa? Kula nyuwun pangestu, nyuwun donga. Kon nek kepengin donga sing mustajab rono digendengi. Yahya wau niku sing bekas raja. Ma aku kalah mandi karo itu. Aku pancen wong gak duwe nek aku. Ya wis ngene iki, tapi dia itu adalah raja kemarin. Sekarang menjadi orang melarat karena memang sifatnya, keyakinan dan imannya. Karena pilihannya bukan karena dia dipecat, bukan. Memang dia itu bisa mempertahankan uang itu, tapi dia tinggalkan sengaja. Jadi nuwun sewu nggih, di antara wali songo sinten sing ngoten? Allah, lali niku bupati itu Kanjeng Semarang atau sinten? Ah, Masya Allah, lali. Leren jadi bupati, akhirnya jadi termasuk wali songo. Lali kula sinten niki. Terus juluke sinten ngoten. Ya maaf ini nek wonten sing ngerti. Tapi wonten niku wali sing ngoten, wali songo sing asale bupati, Kanjeng Bupati. Ya Kanjeng Bupati zaman niko sadurunge penjajahan Londo niku ratu. Sengaja dia meninggalkan kekanjengannya terus melomprok dadi wong ahli ibadah. Niki sing jeneng aulia golongan apa? Zuhad atau zuhud. Niki kathah sing ngeten niki, wonten malih sing kelebu afrad, ana sing kelebu umana. Niki Kanjeng Nabi sing dawuh, inna lillahi umana. Gusti Allah iku duwe wong sing si pinercaya, sing pinercaya, sing menjadi kepercayaan Tuhan. Di zaman Kanjeng Nabi yang dituding kalih Kanjeng Nabi inggih menika seorang panglima namanya Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah, pengganti dari Khalid bin Walid. Dituding innahu amin hadhil ummah dari Kanjeng Nabi. Ini termasuk orang kepercayaan dari umat ini. Mungkin wonten sing termasuk niki umana niki aneh. Banyak orang yang mempunyai pangkat amin umana yang satu sama lain tidak tahu, tak kenal mengenal. Dan delok wujud wonge biasa, tidak ada tanda-tanda keistimewaan, tidak ada. Niki tergolong aulia umana kalah la ya'rifu ba'duhum ba'dha. Wonten malih sing termasuk qurra, aulia golongan qurra. Siapa mereka itu? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu wa khassatuhu. Nah, hadis ahlul Quran, ahli Quran, hum mereka itulah ahlullahi. Allah ahli Quran lan apal namanya Quran. Jadi kecuali apal juga isinya Quran dia jalankan. Nah, ini yang dimaksud mereka itu fastadharu hifzan wa amalah, mereka menghafalkan Quran dalam arti hurufnya, kalimatnya, lafale apal, tapi juga isi dan perintah-perintahnya Al-Quran dia jalankan. Mereka lah orang yang disebut memelihara Al-Quran. Atau berikut diterangkan setengah saking aulia sing angsal pangkat niki nggih niku Syekh Sahal Ibnu Abdullah At-Tustari. Niki katanya di kitab-kitab disebut nami ini. Ugi termasuk Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Nah, jadi Syekh Abu Yazid Al-Bastami ini termasuk kelompok ini, kelompok itu, kelompok itu. Memang istimewa beliau itu. Wonten malih macam-macam kata tiyang sing tresno nang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku sing nek wis Nabi diterangno mboten kuat atine. Mboten kuat. Kangen nang Kanjeng Nabi. Dek nek wis maca napa cah nerangno riwayat Kanjeng Nabi semaput ini. Mboten kuat. Kalau ada orang yang cinta rindu kepada kekasihnya, ini kekasih biasa lanang wedok, ini cinta luar biasa, yang cinta dengan Rasulullah melebihi itu. Ya wis diterangno, mamane asyraqal badru ala tak kuat, tak kuat. Aduh, kula tau roh dhewe nggih. Teng Madinah. Teng Madinah niku masyaallah. Ana wong niku badhe mlebu nang kuburane Kanjeng Nabi niku. Gebrak. Dek lawan semak. Tak kuat. Tak kuat saking kangen nang Kanjeng Nabi. Kaya-kaya Kanjeng Nabi hadir di ngarepe. Saking oleh kangen teko dek lawangan gebrak. Niku wonten. Kula roh dhewe ono malih wong India kok Afghanistan. Niku kali selakawan, sampeyan. Wah, tegekan ini Kanjeng Nabi. Ya Nabi, salam alaika rombongan. Ono wong 20 kan. Di antara 20 itu ada yang semaput. Mutu asraqal baik. Ono suwe. Wah, mulai sampai mari. Sampai gak nyuruh. Wes kembang arek ini kamu. Jadi tidak moco sampean. Ono sing geblak semaput. Kulo niku seneng ada orang diri bisa bilang ya. Maka enak. Di kampung iko dan bikin. Jadi kampungku oleh masyarakat langsung dikasih enggak. Ah, masyarakat badru alaina ya ha ha. Malah kesulitan dari kono setengah menari-nari. Sambil berceo senang. Ah, lah kok kini kok isin geblak semaput nangis. Maknanya lan seraka lantar kapok di yang seneng kula lha niki wong sing di ing dalam Quran diterangkan fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhu wa yuhibbunah, akan mendatangkan Allah dengan golongan yang Allah senang kepada kaum itu dan kaum itu senang kepada Allah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Nek kon pancen seneng nang Allah manut nang aku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kon cinta nang Kanjeng Nabi yuhibbukumullah, kon bakal dicintai karo Allah. Walhasil macem-macem niku pun mboten saged dihitung. Mila memiliki sebagai penghabisan nggih niki mugi-mugi nggih senajan kula sampean niku ngrungokno nggih, tapi mbok menawa panjenengan niku ketiban rahmati Allah nggih. Niku sing jeneng wau warasatul anbiya, warasah niku teng mriki teng Quran diterangaken cukup panjenengan mirengaken nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Gede cilike muga-muga kula sampeyan kelebu niki ngoten lho nggih. Gede cilike. Thumma awrasna al-kitaba alladziina istafaina min 'ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah dzalika huwal fadlul kabir. Niki Allah dawuh, aku marisno kitab nang wong-wong sing pancen pilihanku, pancen tak pilih saka kawulaku. Maceme kawulaku sing kelebu pilihanku ki ana telu. Ana sing kelebu zalimun li nafsihi, sing sampe dhek iku gawe melarat nang awake. Ana wa minhum muqtasid, ana manis sing sedengan. Wa minhum sabiqun bil khairat, ana sing ndak gelem kari ndang-ndang nglakoni kaapian. Biidznillah lawan idine Allah. Nah niki kula kepengin nerangaken nggih. Sing jeneng zalimul li nafsihi kados dene sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu. Niki sahabat sing paling terkenal, paling zalimul li nafsihi, tapi mboten melanggar aturan agama. Turune kurang, mangane kurang, pokok dikurangi. Tapi mboten sampai melanggar sampai dipaidu mboten. Zalimul li nafsihi ini termasuk Mustafa, termasuk alladzina istafaina. Tapi sampai gawe melarati nang awake. Mesarah gak apa. Jadi mek kula arteni zalimul li nafsihi mesarah gak apa. Wonten malih sing termasuk muktasib sedengan, ya turu, ya melek, ya mangan, ya anu, ya seneng-seneng, ya hiburan, ya apa, niki muktasib. Tapi ya termasuk juga itu. Jadi jangan terlalu formalistis. Niku wonten telu macam. Ana wong sing betul sampai dhek niku anu apa terus Senin Kemis Senin, waduh sedina poso sedina ndak. Niki sing termasuk zalimun li nafsi. Mesara apa? Tapi ndak keliru nih, mboten. Mboten sampai melanggar. Wonten sing disebut faminhum muqtasid, sedengan. Sedengan dalam masjid biasa. Ya ndak poso nemen-nemen kadang-kadang. Ya turu, ya biasa lah. Manusia biasa. Ya nang seneng muqtasid. Tapi wonten malih wa minhum sabiqun bil khairat, ana sing gancangan. Tak tercecer ada luwih, yaitu wong dicontokno durung manjung sembahyang wis wudu. Sabu tuh kada bocor kita bektona niki. Disi sadurunge sembahyang wis di masjid dhisik. Kados dene sahabat Bilal niku, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku, kula pun cerita balik-balik nih. "Bilal, oh niku terompahmu kok wis tak rungokno, kok wis krungu aku terompahmu. Masa disiki aku ki apa? Bima sabaqtani. Kok iso disiki aku ilal jannah, hei Bilal?" Akhirnya ditakoni kali ini, kon nganggo apa? Amal apa kon niku kok iso nglancani aku? Jawab sahabat Bilal, "Boten wonten, Gusti, ma ahdatstu qattu illa tawadda'tu. Saya tidak pernah batal wudhu, angin terus wudhu. Tidak pernah saya itu nganggur tidak wudhu, tidak pernah. Jadi begitu ngentut begitu saya wudhu, hadas wudhu, hadas wudhu." Niki sahabat Bilal. Wala tawadda'tu illa shallaitu raka'ataini. Dan kalau saya sudah wudhu, saya terus sembahyang dua rakaat, yaitu raka'atayil wudhu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus Kanjeng Nabi kontan ada dawuh, bihima wa amsaluhu minas sabiqin bil khairat. Ya, ini yang dimaksud di dalam Quran, faminhum sabiqun bil khairat. Kon Bilal termasuk sabiqun bil khairat. Jadi durung apa-apa lah luwe. Umpamane zakat niku mestinya besok pagi saya baru mengeluarkan zakat. Malam sekarang sudah saya disik. Saya punya utang, mestinya bayar satu minggu. Tapi karena dapat 2 hari saya sudah punya uang, terus saya bayarkan. Loh, kok wis dibaleni? Untuk si durung seminggu malih kan ya waktu. Enggak, sudah kumpul aku duit duitnya. Loh, ini termasuk faminhum sabiqun bil khairat. Ojo menteni nek wis mati, wis tuwa, wis gak kuat. Cukupnya duitku sing tak delek nang di pinggir sumur iku ya. Anu ketokno ke sampai karaten duit ini ki. Ya. Tak awal wis gak kuat, wis ngeten. Ojo ngenteni ngono, ya. Mana dak kober ya opo. Mumpung sik enom, ah, aku mumpung iso. Saiki aku tak ngetokno. Mau menawa besok aku wah diparingi repot, diparingi abot atiku ya apa. Mumpung atiku enteng ya, saiki tak kontak. Loh, ngoten niku faminhum sabiqun bil khairat. Ya wonten sing tak sisih kenal. Iya bayar ya bayar durung waktu. Kapan kurang 2 hari ta? Iya, ya betul kenapa. Niku muqtasid. Nggih. Tapi wonten sing sampai niku zalimun li nafsi, sampai gawe melarat. Masih gak kuat-kuat bayar niku tuh sandale ditokno, klambine didol. Loh, sampean sing gawe klambi napa? Kersane ra kula tinimbang kelamben, tinimbang gak ada utang, kula dole mawon. Niki kula bayar teng sampean. Sampai ngoten niku zalimun li nafsi. Agak besar ada apa? Niki macamnya wong ibadah nih ngoten, nggih. Sampean nek ana wong salah siji telu niku aja dibayi nggih. Nek ana wong ahli poso Senin Kemis, Senin Kemis, Senin Kemis sampai lo koros, nggih. Aja dilokno. Nggih, asal kuat lho. Mboten ngederno penggawean. Tapi pas Senin Kemis, Senin Kemis, metana sholat tuh. Ada tak kok, ya mana? Ya sudah, kalau begitu ya suruh berhenti aja itu. Wah, mempertantar ke pasar, gedor, nggak jual orang tedung. Nggak rumah kata saya satu itu. Jual kain tapi tidak tedung toh. Mari memelak, lepas tedung. Umpamane nggih medhaki kula pilih, umpamane nggih. Oh, nek ngoten nggih ojo sampai ngeterno kewajiban, nggih. Tapi nek jake selagune orang ngeterno kok rodok melaratno awake, rodok ngerepotno asal gak kebacut, itu termasuk faminhum zalimun li nafsi. Termasuk istofaina pilihan itu. Ya mula mugi-mugi kula panjenengan saged nggih angsal barokah-barokah saking maca-maca ngeten iki, mbok menawa lagi diparingi seneng ati nggih, mbok menawa senajan ora iso nglakoni seneng aku ngemasi aku gak iso nglakoni ngono, aku seneng dadi murid wong ngono iku. Lah. Niki sing penting kula nerangno ngeten iki nggih. Sebab wong niku jarene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojo sampai luput saka papat. Nggih, papat. Dharma setong sing dadi pemimpin di ngarep nglakoni dhewe di ngarep. Nggih. Nah, muruhi di ngarep. Nek kon ndak iso ngarep, dadi ning mburi, ning tengah, belajar nyantri di nang kok ngaji yo kak guru itu. Biar tidak memimpin, saya akan mengikuti pimpinannya orang itu. Niki wong sing nomor loro. Nomor telu, nek kon dadi pengarep gak iso, dadi pengikut yang setia gak bisa, kon dadi wong sing seneng ngrungokne cerita-ceritane ngono iku. Seneng, "Duh, aku nek ngrungokne wong ngene, ngrungokne wong zikiran, seneng aku." Lah, sampe zikiran melok, mboten melok Allah. Sampe mboten melok zikrullah mboten, tapi seneng nek ana wong ngoten niku, seneng kula. Tapi tak loro, tapi seneng. Seneng ngrungokno niku jenenge. Iku nomor telu. Nek sampeyan ndak jadi pemimpin, ndak jadi pengarep, ndak jadi pengikut yang setia mengamalkan di belakang pemimpin itu, dan nomor tiga juga tidak seneng ngrungokno, aku sebel. Nek ngrungokne pengajian, kok iku tok. Pemane bos wali-wali, kak. Jadi bos dongengan ngono diceritakno. Ndak seneng aku ngrungokne ngono. Mbah mane, nek ndak iso ngono, kok dadi wong sing seneng tok nang wong sing iku. Ndak seneng keterangannya, tapi seneng nang wonge. Jadi ibaratnya orang itu, saya tidak menjadi pemimpin ibadah. Saya bukan ahli ibadah di belakang nomor dua. Saya juga tidak pernah mendengarkan pengajian-pengajian mengenai ibadah. Tapi saya senang kepada orang ibadah. Loh, jadi wong papat. Wala takun khamisan. Ojo jadi wong nomor limo. Nomor limo ini apa? Wis gak ngelakoni, wis gak mimpin, wis gak gelem ngrungokne, wis gak seneng. Nek ana pengajian dirusui. Nek ana wong ngene-ngene dirintangi umpamane, umpamane lho niku. Niku wala takun khamisan fatahlik. Ojo dadi wong nomor limo, nggih, kon bakal rusak dunia akhirat. Niki dawuh Gusti Kanjeng Nabi. Mulane kula sampeyan upama ngene secara kasar nggih. Niki nek wali. Nek dadi wali, ya isu dicari enggak saya sih wali. Nah, itu dadi wali, dadi murid wali. Oh, nek aku kepingin nirokno kelakuan wali. Nirokno, butuh wali aku nirokno. Niku nomor loro. Nggih. Nek gak iso nirokno, tak kelar bukti saya. Gak kuat melek aku iku nek nirokno iku, ya wis dadi sing nomor telu ae. Seneng rembug-rembug ngrungokno wong pengajian terus cerita wali-wali, seneng aku. Ngrungokno, eh. Nek gak iso ngrungokno, aku gak duwe tempo. Saya ini terlalu sibuk, perusahaan saya, perusahaan ini, saya ngaji-ngaji ngono wis gak kobrol. Ya sudahlah, gak kobrol, jadilah orang yang keempat, yaitu orang yang mencintai, senang, simpatisan. Lah, simpatisan. Kalau ada orang begitu, saya senang. Wala takun khamisan, ya. Mugi-mugi kula niku termasuk salah siji sing papat niku, ya. Nyambut niku mawon matur kula, kirang langkunge nyuwun maaf khususnya datang kanca-kanca Madura, ya. Mun kan titik Madura nunggu sampai tak ngerti cara jawab sama sekali. Saya minta maaf nggih. Karena saya kula banyak negara Madura kadang ngerti niki. Cara Jawa kula iki cara Jawa Jemberan asar. Ya. Ini kita ngerti sekali lah. Kita pun ngerti ya. Kita kula kita semua orang kesampean, bu maklum ya. Eh, sekarang bu ya. Ah, kula nika bu, nika gua dan nika mulai gelar nika kula. Maksud arep apa kula boten bisa ngomong nika. Tapi keputusane dia ngalah-ngalah dikit. Eh, pun. Jadi monggo para rawuh kirang langkunge kula nyuwun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.